Kamu makan jeruk di panti. Ini lo ceritanya emang. Buain duit tapi loro. Mbok dugo mungkur. Aku mau. Kok duit tapi. Lah mbok wiro dikei. Wes, mbok tapi. Wiro dikei ketekanan. Oh. Godong Brambang. Terus terus iki. Dikejeru. Nah, itu lho. Eh, sek. Locok tangan. Ambil iki lho. Wes, stop. Dikek apa lho? Terus iki dikejeru. Kondi. Balas ntar. Tak pedulit aku. Yo, kamu bilang. Angkrong, Mbak Bandi ya singgah. Mbak Bandi? Singgah mana itu? Yo, Mbak Bandi. Pilih pengiwaku kerotok masuk angin. Masuk angin. Dombe ini lagi lem aneh. Ngono lagi deket lo lo. Gede-gede. Kalau ngombe engko, aku engko kan ngombe. Tanya nih bang ya kok. Eh apa ya kue ini tanya. Banyu anget di ubi, banyu anget. Udah di ubi ini. Bula aku uang terak-terak ini agak ingin mau seret. Berarti, ayo. Mula aku mau ngekek ilak ngono kowe badhe seret. Kayak somangan. Endi iki kan kuatos. Mula ora tak. Badhe nek ngene iki lho. Heeh. Wong itu tuh. Kak Tio biar mbak. Gowo mengguri mbak, tonton gowo mengguri. Gowo mengguri. Kau gowo mengguri kok gak gelem lah. Kono nek dikei apa ae kok gak mek kira-kira gak iso iku gak usah. Ngono ku alon ngomong seret aku moh rak ngono. Nek dikei apa iku didelok ape iku yo ngono Pak. Kira-kira gak iso nang Mula aku nak isi ngono-ngono ku mau. Padi. Oh, masak prosesnya. Sing sampah digodhog.
udah kumi. Wong nek dikek. Wong nek dikek iku modele iki engko kira-kira tak pangan seret apa ora ya. Nek seret alam gak usah diemplok. Apa wae diemplok. Kalau aku mau ngekek iyo ngono ku lho. Kono gak iso lah ya. Ngekek iki. Jangan kuawan. Wis mantu. Gak koyo panganan ngono ku wajire. Iki engko nek tak pangan seret apa ora, nek kira-kira seret ya gak usah. Ngono lho. Wajire lah. Aku ki anu ta. Untuk wis ra kena dinggo mama punya. Cocok menjuru kok gelem. Kon delok wong koyo wae. Nang cepet. Diketokno. Diketokno gak di kei.